Mulane terutama ibu-ibu biasane nggih. Ibu-ibu iku masjid-masjid biasane ana wudu putra, ana wudu putri. Gak campur biasane. Kenapa seperti itu? Mergo nggih, apike iku kudunge dicopot. Nek kudungmu mbok copot, kan nek ditonton wong liya, sik nonton ya dosa, sik nyopot kudung ya dosa. Paham mboten? Ha, kuwi lho. Ora gur pas napa wudu tok pas salat tok. Mula wong wedok iku nggih, iku ngopo kok kon kudungan? Ora mergo wanen ora. Saiki mergo akeh wong iku sing anake ora kudungan, sing tuwa malah kudungan. Mergo napa sing tuwa mungkin isin krana kriting elek utawa wanen. Sing enom malah gak kudungan, kualik asline. Asline kualik. Sing bener iku mbuh enom mbuh tuwa iku kudungan. Nah, sedangkan nek ora mbok copot kudunge kan angel. Mulane masjid-masjid ana nggon wudu lanang karo wadon. Ngoten. Nggih ta? Nah, paham mboten niku penting lho. Aurate wong wedok iku kabeh apa ku jenenge kabeh awake kejaba rai. Lah pelanggerane rai utawa bahasane niku definisi rai wae napa tukule rambut. Berarti kan rambutnya ketok. Ya ta? Rambutnya ketok nalika wudu. Ngono lho. Rambutnya ketok. Lah nek rambutmu ketok kan sing ngetokke rambut ya dosa, sik nonton rambuté wong wedok liya ya dosa. Senajan neng kono iso di ngapura. Ngono lho. Senajan iso di ngapura tapi kan dosa. Mulane kon istighfar, kon tahlilan, astagfirullah, astagfirullah, bar salat kon maca astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Itu kan salah satu cara genjenengan ilang dosane. Nek wong wedok umume buka kudung, bahkan ra kudungan. Malah sing parah iku wong wedok yanti-yanti katokan cendak. Parah metu kok omah katokan cendak. Iku sing nyawang ya dosa, sing katokan cendak apa meneh? Lho wong wedok iku lho. Katokan cendak iki oleh sing nonton bojone, anake, pake, mboke. Iku oleh, tapi nek wong liya gak oleh. Pokoke sing oleh ngerabi kuwi berarti dosa nyawang. Sing ora oleh ngerabi ora apa-apa. Ngono pelanggarane. Contoh, adimu ngono gak apa-apa. Kakangmu gak apa-apa. Ngono, paham mboten? Iku akeh lho penyakit-penyakit ngoten niku. Lah ngertine kapan yo nek ngaji ngene iki. Wong kadang wis ngaji wis nekat tok. Apa meneh rong ngaji, nggih to? Nah, dadi nek wayah pengajian ya kudungan, ora wayah pengajian ya pamer rambut, pamer kathok cendak. Ndelalah pupune iteng ngono. Naudzubillah dosa lho, senajan ireng dipamerke iku dosa lho Mas piye. Senajan ireng apa terus nek sing dosa iku sing putih sing mulus ora, sing ireng barang lho dosa. Aurat itu artinya cacat, apa jenenge perkara sing elek asline. Elek. Dadi nek kabeh wong iku mbuka aurat, asline elek kabeh. Ngono. Dadi apik mergo ditutupi, ngono lho. Dadi apik mergo napa? Ditutupi. Dadi rai ya, rai. Terus tangan. Lah iki sing wong wedok iku ya aneh-aneh. Nek wong lanang kan oke sik nganggo klambi cendak. Maksudnya lengane cendak to. Nek wong wedok kan gak kena. Ngawur wae. Wong wedok iku gak kena nganggo klambi pendek. Lengane maksudnya kaos pendek ya gak kena. Piye to masane? Lha iku kowe sing ora paham lho. Sing wis pahame ra nglakone apa meneh sing ora paham. Mbuh tuwek, mbuh enom. Ngono mbuh ireng, mbuh mulus, mbuh gudikan, mbuh ora.
Kowe ora nek urusane pokoke iku lah. Kadang klambine wong wedok iku sesak bian. Mula aku kadang-kadang susah iku penjahit sing ora mudeng ngaji. Niku kadang yo nganggo anu klambi iki yo metet-metet wangel. Aku wong lanang susah iki klambi lho ketok lho iki. Terus saiki yo dandan aja nih. Wah, parah yo anu. Nek baca diukur ya wis. Padahal jeluk longgar lah, anu Pak Yai training ngeten iki ya. Ya wis. Lah iki kan ketok iki. Nek awan kaos. Jane nek wong lanang ra apa-apa, nek wong wedok. Wedok bae. Lah lengene iku rata-rata ya apa jenenge? Iki lho, lengene iki disilakne wangel. Lah akhire ngene iki wong wedok. Wong lanang iya. Karena nek apa jenenge? Nek soal wudu ku ora lanang wedok tok. Apa ora lanang tok, wedok ya ngono. Lanang ya ngono. Lah iki lho. Kadang iki gak. Lah iki kan dikenek nangel iki. Ngene iki. Padahal iki kudu iki jenenge ngaji praktis ya. Nek mau kan kita ngaji praktis. Kudune kan ngene iki. Lah nek klambimu kuwi sing model angel-angel ya digweret. Nyusahke ora? Nyusahke. Ngono lho. Mula pentinge penjahit ki ya melu ngaji. Lho iya lho. Paham ora? Lho penjahit ora ngaji bae di bakule yo ngaji. Penjahite yo ngaji, bakul klambi yo ngaji. Ngono bae iki lho. Kan kudu ngene to. Wong iki mirfakon sikut loro kudu kena banyu. Nek ra teko kene kan enek. Sing wudu gur ngene iki lho. Teko kene iki ta. Enek sing wudu ngene iki. Sikut ora kekumbah. Otomatis nek sikut ora kekumbah mbok ke salat ya ora sah, mbok ke haji ya ora sah, tawaf maksude, mbok ke umroh ya ora sah, tawaf maksude. Lho akeh lho haji, wong haji umroh ra mudeng wudu blas. Dadi wudune iki lho ora garang banget. Mula ngapa kok haji iki didokok nomor 5? Jadi nomor loro kan salat, ya toh? Nomor loro salat. Saumpami baradus terus salat tapi enggak pakai celana dalam tuh sah mboten. Lho, mboten apa-apa. Ora nggo jeroan nek omah sepanjang napa jenenge neng omah kecuali wali. Nek wali utawa wong sing imane kuat niku adus wae itu nganggo klambi. Ngono. Adus wae nganggo klambi. Wali ku akeh ngoten niku. Dadi wali ki abot, maksudnya gampang ya. Adus lho nganggo sarung utawa kain. Mergo iku sunah. Nek wali iku barang sunah dadi wajib. Paham mboten? Barang sunah dadi wajib. Carane masuh rai ping 3. Dia ngati-hati banget. Piye carane ping 3 iku wis rata. Sing pertama wis rata, sing kedua iku apa jenenge sunah, ketiga ya sunah. Nek wali ki le ngati-hati sampai seperti itu. Jadi ora napa jenenge wudu udah ya apa-apa. Tapi nek kamar mandi nek nggone dhewe lho ya maksudnya. Maksudnya ngoten, iku ora masalah. Sepanjang teng mriku nek mbok ki salat, engko pakaiane gak tipis. Soale akeh saiki pakaian iku jane iki ana sing murah tapi kandel, wong ora mikirne kuwi, tapi tren ya, tren. Dadi ora urusan nek mbiyen iku nek tipis kan identik murah. Nggih to? Nek saiki ora. Sing tipis luaran ki ya akeh. Dadi semriwing ngono lho. Titikane pokoke anggere nek sorot senge kok tembus kuwi nek ora apa jenenge ora niku ahline gak kenek mbok kuwi. Wong lanang ya ngono. Wong lanang ngono. Nek wong lanang biasanya katoke kan kandel-kandel lepis utawa apa lah utawa sarung ngono kandel-kandel biasane.
Ngoten niku. Dadi napa kuwi jenenge pokoke titikane kenek lampu utawa kenek sengenge iku ora iso diingeti. Lah kuwi sing kena dienggo. Asline kuwi ngoten niku nggih. Lah supaya napa jenenge supaya ngawekane ngoten niku krana bahane akeh dobelen. Nggo sayak ya loro. Lho betul niku. Akeh bunyai-bunyai sing wirake sing ati-ati sayake loro. Maksude iki didobel ngoten nggih. Engko napa jenenge sarunge ya loro. Kula niku senajan sarungan ya nggo kathok dawa. Ngoten. Terus nek cah lanang kadang-kadang iku aku ya bingung saiki golek pakaian iku senajan ukurane XXX triple XL apa meneh gur XXL double XL kuwi nggih jengking lho silite ketok. Oh tenan niku. Lha niku nggih salat kan ora sah. Paham mboten? Nggih salat ora sah. Mula ngati-ati tenane. Kula golek pakaian yo bingung. Mula kadang-kadang nek dawa otomatis kan iki apa kuwi jenenge iki lho napa? Iki kan dawa. Nek keneke dawa yo ana biasane. Lah kadang dinyek wong. Wah kaya apa weden-weden manuk. Lho akeh sing ngenyek. Aku tuku kaos apa kuwi jenenge pitutur luhur sing Pancajiwa kuwi to. Anune teko kene. Masih teko kene. Lah kaya Mas Jondit ya, Mas Jondit. Ngono kuwi. Lha iku justru sing kena asline. Lho wong iki kan kualik. Mulane sik bener iku aturan syariat ora umume wong. Ora umume wong. Ya kuwi sing diarani ora umum ning menurut syariat. Salah bener iku ukurane syariat, aturan. Syariat itu maknane dalan sing bener. Ngono. Ora kok cara utawa dalan sing salah. Paham nggih?